kang ora kena dipungkir, kadang kang ora kena dipungpek. Wis tunduk tekaning waktu, wis ninggang tekaning mangsa. Papai ayu sareng mimi ayu gede. Kekentun mamai piane keding sing hormati. Mimi edian mamai diane keding sing bayari. Ora bakal tega selawase. Senajan anggenane keding angger keningan, tambane wes kulane gade kemutan. Mimi dia sareng kang inggone keding sing bayari, ora lali selawase selawase. Punten Kanjeng Dara, sederenge panjenengan badhe kirim donga teng pakuburaning pangeran santri. Kula badhe bedharaken unek-unek kula Kanjeng Dara. Bedharaken unek-unek. Nggih Kanjeng Dara. Apa selama kiyen waketel iki nyimpen rahasia? Nggih Kanjeng. Nyimpen perasaan sing durung dicurahaken ning atine waketel. Nggih. Terang-terangan waketel. Ana masalah apa? Ana urusan apa sing durung pernah den curahaken lewat atine waketel? Mengko bakal ditahan tolim bledug wetengewa. Nggih prasane kula niku tak tuk mekoten Kanjeng Dara. Nang apa beliau awit mau-mau sampeyan ngomonge? Ya sedawane kula mlaku. Kekentun sing ditimbangi, mamai casti pandewe sing bayarine minangkane mimetu. Mama castipan minangkane kang ditembangi, kang bayari mimitun dewe. Ora bakal tega. Wiwit pendopo Dermayu, Iya. sampai tekang Alasinang teng sumur santri. Ning pakuburane ala santri. Nggih, Terus panjenengan ngajak kula. iya. Kula kung grimut. Grimut. Nggih Kanjeng. Apa sing dadi takon lan grimut atine waketel? Meketen Kanjeng. Iya. Ya tek delengaken nek beli pantes koten. Seorang bupati ngangge rasukane kaya wong angon kebo Kanjeng. Masya Allah waketel. Ari bokatane sun waketelku garapan takon sejene. Dadi ningati selama waketel ninggalaken pendopo Dermayu bebarengan, pasangan maniteni rasukane sun nyawa. Nggih, yang boten peranti nek panjenengan kok Kanjeng. Astagfirullahaladzim waketel. Nang apa seorang bupati Dermayu klambine kaya becangon kebo waketel? Nggih Kanjeng. Bupati Jalari, Bupati Jalari, Bupati Dermayu. Mama casipan sareng mimitune geding minangkane kang hormati, ora bakal lali
Ari salawase sareng bapane jiwane gede minangkane bos basa sampun tega salawase kin mengkenen ya wa setitik rada cerita karo Waketel nggih mangga ya termasuk ndongengi ning anak putu Dermayu ndongengi ning anak putu Dermayu ning jaman sekiyen nyeritakaken lan ndongengi ning bocah nom jaman sekiyen nggih mangga Kanjeng terkadang bocah nom ora menghargai ning jaman kiyen karo wong tua nggih padahal wong tua perjuangane tingeling wa duduk keringet bae getih ditaruhaken ning bumi pertiwi demi perjuangan keturunan demi keturunan 20 tahun 10 tahun 30 tahun ke depane wa nggih Kanjeng nggih tadi sing ditakonaken kelambine bupati nang apa kaya becangon kebo ya wa nggih beli biasa-biasane Bupati Jalari nganggo kelambine kaya becangon wedus ari maksudnya rakyat Dermayu amberan samar Waketel gambar samar Kanjeng Doro maksudnya sambaran beli weru siapa sejati nengisun disangka kan duduk Bupati Jalari nggih apa sing jadi penyebab lantarane napa kok ning kene wah sebab isun rasa prihatin wah ndelengaken rakyat ngrungu kuping tengen lan kuping kiwe khususnya ning kawasan Jatibarang Widasari Karanggetas Bangkalwa Bulak Sleman lan sekitare kebulen ning kono kuwi lagi dirundung duka wa. oh nggih ya malah kula dewek mireng Kanjeng Doro lebakuan mah Waketel sempat ngrungokaken nggih omongane rakyat kok omongan rakyat Jatibarang Sleman kebulen lan sekitare nggih Kanjeng sampai panas kula kupinge kok coba rakyatnya ngomong apa Jawa karo Wisun dasar bupati sing lakat tanggung jawabe dasar bupati sing blimelas ning rakyate pirang-pirang sing ngomong ku Kanjeng beli wong siji bae ngono wae malahan anak sing ngomong ku rakyatku wis lamun beli mampu dadi bupati ning Dermayu mah munduna bae ya Kanjeng pun ku rakyat endi sing ngomong ku wae ya wilayah sekitar Widasari Jatibarang merene mung bulak kuno ngomongnya kayang konon kuno Kanjeng astagfirullah lantarane apa sing jadi penyebabnya Jawa sing mantak dadi lantaranku pembangunan oh sasak abangku oh Kertegabang Kanjeng sing jadi masalah Kertegabang nggih terus Kertegabangnya priben Pak jare sampeyan sing nanda tanganiku atas pengizinan pembangunan Kertegabangku Kanjeng astagfirullahaladzim bener Pak mulane isun Bupati Jalari Bupati Dermayu nyandang rakyat mengkenen pengen nyelusuri wah sumber berita kang sumbang endi rakyat kang blesak-blesakaken isun atas nama Bupati Dermayu lebak kuno Kanjeng akeh wong mati kelaparan kuno akibat kerja rodi kerja dipaksa ning wong Belanda ya ora dibayar lawan wong Mataram wah nggih bener wah isun berarti blip jare beja yen mengkonon mulane isun pengen ngeliki wa nelusuri siapa sing dadi biang kelatine malah ana wong Dermayune sing dadi mata-matane wong Belanda kono wa lebakuan ku Kanjeng ari sabenere mawa isun ki garepan nglurusaken arep beneraken dirine Bupati Jalari Bupati Dermayu ari sing nanda tangan kuwi dudu isun wa oh sing bener sih Kanjeng lantas sinten yang sing dadi bupati sampean memang sing dadi Bupati Dermayu isun Bupati Jalari tapi sing nanda tangani mensetujui pembangunan Kertegabang antara Jatibarang Widasari iki dudu isun wah lantas sinten Kanjeng bakal kudu weru sing menandatangani yaiki Ndoro Bupati Wirasemangun Bupati Sengen Bupati Bengen astagfirullahaladzim Bupati Bengen sing nandatangani pembangunan Kertegabang Jatibarang Widasari kuwa bisane rakyat nyangka sampeyan sing nandatangan si pripun niku Kanjeng ya karena isun dadi bupatine ari sebenarnya mah keduman blok ya kuno wa Masya Allah
ceritanya pengen weruh nggih Kanjeng nggih supaya jelas kono sampeyan rakyat jelas nang aja guyonan nang kin rokna ya nang ya kanggo ceritane sira kabeh aja nglawan ning wong tua ya ngonton sandiwara aja nonton ramehe bae ya aja nang deleng ceritane aja pada guyonan ya ceritane kelingan beliau nalikane Dermayu ya wa diserang ning wong kidulan para bagusan nggih ya inget kula ku Kanjeng siapa sing dadi komandone bagusan bagian kidul sing nyerang Dermayu Ki Bagus Rangin disalamakan Bagus Rangin nggih Jati 7 ya wa lantaran apa beli setuju anane wong Belanda wong Cina manggon netep ning Dermayu nggih kedadian desa lo bener kedadian desa geger celeng nggih waktu kuwen kono wa nalika Cina meneng ning Dermayu Cina meneng ning Dermayu ngingu babi sepirang-pirang pirang-pirang babi wa akeh tapakan Jati Barang celeng Dermayu pirang-pirang tapakane wong Cina nggih nggih diserang ning wong para bagusan sing Jati 7 Wira Semangun orang mampu ngladeni para bagusan ndak sakti-sakti para bagusan wa para bagus sing kidulan kok mung dilala kersane ngalah wah ya anak Belanda liwat sing Batavia lagi ribut mengkonon lagi ribut Belanda liwat sing Batavia lagi dadi ngomandoni pembangunan antara Balongan sampai tekang Jogja pembangunan jalan raya niku kan jalan raya kelingan beli ya inget kula kok waktu semono mah penotosan Gunung Jati Gunung Sempung kono Kanjeng mulane sekian Gunung Jati karo Gunung Sembung beli tepung ari bengene si tepung kan sengene kok ditotos ning wong Belanda dikomandowe nggih ning mandur tali wongso wong Mataram nggih kali wongso kono sengen kok Bupati Wira Semangun jaluk bantuan karo wong POC karo wong Belanda karo wong kulit putih Tuan tulung anak Wira Semangun Bupati Dermayu nggih usirin penjajah ya beli ku penjajah saking Dermayu para bagusan sing memberontak ning rakyat Dermayu jare wong Belandane sanggup nggih sanggup Bupati tapi kelawan catatan Bupati Wira Semangun wong Dermayu kudu bayar duit karo wong Belanda perlu tenagane wong Belanda karena senjatane wong Belanda dor bedil bom kanka sing trotot granat ya Pak nggih. brand go akhirnya ya wis gelem jare Bupati Wira Semangun isun menandatangani bayarannya pira wa pinten kono Kanjeng indane kok beli kelingan sampeyan pinten perak kono nah bayarane waktu semono 11 nambang Kangarta Tigong Doso 11 nambang Kangarta Tigong Doso apal Kanjeng ari Pira? Tigang Doso ya Ayo. Tigang Dosone mapal kula kok takon asrop ning bocah kiyen sing sekolah SMP ta SD ngarti binang ngawelasan kok wah ketel beli ngarti Kanjeng masa ngerti ya wa 11 nambang Kangarta Tigong Doso lamun zaman sekine wa pinten kono Kanjeng 111.030 pound sterling wa duit kana arane duit kana nganggone wa masyaallah Bupati Wira Semangun beli bisa bayar waktu semono ya wis jadi totos bae jalan Widasari karo Jati Barang Bupati Wira Semangun lengser digantiaken ning anake ning Bupati Den Krestal nggih keturunane sing nandatangane ku Den Krestal kuno wa dudu isun kuno wa kok rakyat bisa sampean sing nyangka si mulane Kanjeng keduman bloke sun wa masyaallah mulane nyandang mengkenen rakyat Dermayu Sleman Kebulen Jati Barang Ujung Ngaris Bangkalowa Karanggetas ngira samar wa isun nyamar dadi rakyat wa bisa negarep nyekar si pripun Kanjeng iki penyebar agama Islam ning bagian kidulan Pangeran Santri kok delongan sumure wa nggih anane ning Alasinang mesti keruhun kiyen dilestariaken wa indane banyune adem tok ngono Kanjeng bebarengan ziarah kubur kirim doa lawan Pangeran Santri wa.
Bismillahirrahmanirrahim. Sampeyan kirim doa kok kulane karep tau banyu sumur santri. Aja dangal dongol bae wa. Kayak satuan yuyu bae. Aja wedi kula manusia asli. Anu bocah wadon bener. Bener bledan beli apa? Karep nyekar nok menek. Beli. Anu bokat karep dijaluk. Emangnya kin tempat apa sih wa? Ah ya ning kene kirim doa. Oh. Karep jaluk banyu sumur santri. Anak aku adem-adem pikir iki nok ning kene. Weruannya wa. Senok lagi ana wong sanjane ya. Napan sampean? Aja wae kan ngomong aku. Mong dibeluk wa kula ning beluk kayak apa? Ya tak kader wong loroan. Sampai pengen dibeluk. Oh, Iya gambar pantes. ganteng ya. Ya ganteng semene manuk tukuane adol wani. Dudu sampean. Ya siapa intane kader wong loro iki? Oh iya. Ya, Sing darani tunggak jati ning pasarean. priwe sinok? Nyandang sing model apa? Ngajan klambine blesa, Ke celanane blesa. Lesa. Tapi bakal wong bagus tetep bae bagus. Krungu, dok, krungu. Aja tompel bae sing demenku. Iya. Tobat bokat beli semono ya, Wa. Ya, ayo aja opo sinok. Ari wong bagus matane kiep-kiep damar kanginan. Sedeng kene nok yep-yep semene. Kayak wong nyudu sampean mah. Oh, sing bener kan. Lambene tipis, Ya tipis semene mah. cungure bangir. Bangir asli beli susu. Sayang rada bengkuk ya, Sanok pokok magawan kene. Tobat tulis sapar sing dari bakal dadi jodone. Ya sanok kebake dadi jodone aku. Di bu temen gak ar karo sampean mama ambune Brena. Terus sanok garap karo sapa intane. Halo Mas. Halo. Lamune. Ya wong wadon bingung sing nyapa ya di langsung beli. Hai, kenalan juga Mas. Ya ayo nak. Menang gak Ditingeli. Kula mah beli nganu sampean. Manu sapa sih intane? Anu gak bature sampean. Di sipar. Weh. Karo kanjeng to. Ketel wah ketel. Sampeyan mak ora introspeksi diri wah. Pripun sih? Singaran tua urupe telu. Nggih nggih. Teh Tanda u usia akhir wah. pripun sih? Tanda usiane garapan akhir aja jadi wong tua keladi sampeyan gua. Toli bocah wadon menenge ning setengah ngalas. Nggih. Durung kenal, durung apa, durung tentu bocah wadon kene iki tas tukaran karo lakine, tukaran karo demenane. Sampeyan mengko sing dadi sasarane. Ditingeli. Apa bekelingan sampeyan bengen? Pripun sih kanjeng? Lagi ngwarai sun? Kanjeng jebukatan milih bocah wadon. Gampang je bocah wadon majirine. Sing awet zamane Nabi Adam sampai sekian enggak? Bakat cirine bocah wadon anane ning jempol sikil. Jempol sikile. Jempol sikile jengat. Iya iya. Bakat bocah wadon jempol sikile jengat berarti bocah wadon beli bener. Ya durung diteliki kanjeng. Coba telikana ke jempol sikile. Kok tak delang. Ditingeli. Anu Apa wah? jengat kanjeng. Jengat. Nggih. Berarti bakal bocah wadon jempol sikile jengat pertandane bocah wadon doyan nonton sandiwara ning petang-petenge. Ini beli kena kanggo bibit kudu bahas model mengkonon mah. Enak temen wong lanang kok si moyoki wong wadon doyan nonton ning petang-petange sing sikile jengat. Prangsane wong wadon dhewek sing ana cirine. Wong wadon gak diwarai nok bakal luru jejodon sing hati-hati. Pala pilih wong lanang aja asal gak ning warai tapi tekang ning ati. Ngece-ngece temen sampean mau Ana wong ta wadon. cirine wong lanang intane? Pengen dibuktikan cirine wong lanang apa konon? Cangkok hayang apa cirine wong lanang? Mamang Dul, kula arep takoni sampean. Cirine wong lanang, bakal wong lanang turune ngorok ku priwen? Bakal turune ngorok. Iya, Wong beler tukang selingkuh. tukang selingkuh wong lanang beli bener ya. Ya iya. Bakal wong lanang sing ari turu untune keot, keot,
kaya wong mangan daging wong lanang macem apa kono Bakal wong lanang sing are turu krokot-krokot untune kah? sing diadu kah Iya. wong lanang macem apa kono Wong lanang dosa. pogal Iya. sering gebuki rabi Iya bakal tebruke kurang manis dibantingno piringe. berarti siji maning Apa? bakal wong lanang sing ari turu barangnya digeceki bae bakal wong lanang model kun wong lanang macem apa kun manggil Lada. Idi. Bakal wong lanang sing are turu beli kari-kari ngeceki barange. iya gablek ya kah Wong lanang gemi, Nah iya. Iya. wong lanang medit wong lanang medit. sebabnya apa Mamang Dul Iya jemaning bandak kayane kok kon diceki ya barang ndek beli kari-kari. Idi ngelingi. Idi. melak melesat Jawa tuh ngomong tokol kancang. Iya. Aja diladeni wa. aja kayak konon gamas mau yoki wong wadon sing beli-beli wong wadon gak memang apa wong wadone Aja jadi raena. Sekedar lelucon karo guyonan. oke Singaran guyonan, singaran hiburan, iki kembange wong urip. lamun wong tanpa guyonan Lamun wong urip tanpa guyonan, iya tanpa seni, Seni. tanpa hiburan, laksana sayur langka uyai. asrep ya Asrep ambar dipangani. Oh. Aja mancing ning ati anu ayo. boten kula gak biasa tukang guyonan mas Lagi apa meneng ning setengah yalasinan. kula jare siapa sampean Waketel. waketel jare dewek kula gak pada pengen nyekar pengen nyibuk banyu ning sumur santri Oh, pengen raup ning sumur santri. Iya. Badi bagus. Ya ora mantek dadi apa? Asale sing ngendi cak ayo? kula Iya. sekitar kene bae kula mau Oh, mas sekitar kenene. iya Duwe aran? ya duwe Siapa jenengmu? Nyai Kembang Oh, arane Nyai Kembang. iki sampai Maning-maning yen lunga-lunga ana bature Nyai Kembang ya. pribun sih mas Apa maning busanane kang bagus ya, Wak? Perhiasane sing mewah iki ngundang permasalahan. sebabe Singaran kejahatan iki dudu karena niat pelakune. bisa nih Anak kesempatan do ayo. oh Ya. Zaman akeh pemuda berandalan kan sengaja iseng goda wong wadon ning dalan. Apa maning pemuda berandalan ning setengah alas ganas-ganas mati mengkonen do ayo ya. sampai tekan kono sing ngarane kejahatan ya mas Gagian nyibuk banyu mengko baliknya mendi diatar ning waketel ya. emang pengen barengan bae karo sampean wong telu Oh, pengen nyekar bebarengan. iya Ya wis endane mengkonon mengko isun dikit kang nyekar ya. Siapa mau Nyai Kembang? Nyai Kembang Dibaturing waketel dikit ya. Baturi mongga waketel. waketel mamambune apek Ya kudu baturin kok. ari wong kula nemong dibaturin ning sampeane Adu-aduan senok ning kana waketel ning kene beli ora apa-apa. kula mah karo sampean bae mas Bismillahirrahmanirrahim. Aja ganggu no. Ih, kula mah pengen dibaturi gandeng sampean sing wong bagus wong ganteng wong alim mau dibaturi wong kun mamambune apak mambu bako bae mambu lemah Aja diajak Pumali. kuburane. Pumali no. emangnya bloli kula ngedek kuburan Aja boten kenging, boten kenging. Ya Najan Allah. ragane wis mati tapi arwahe urip. Padahal lara kuburan diajak-ajak tuh. ari kula pengen ngedek-edek kuburan siapa sebab Ada. toli siapa sing bloli Kader temen iki was-wes-wene iki. Jawa tuh rada brutal temen. juga mas baturan kula ngobrol bila perlu kula karo sampeane Rada karepe dhewe iki kene. pada sesonoan Nyai Kembang. nun Nyai Kembang beli kena kayang konon ya. Mengko bakal tak baturi ning isun. Tapi syaratnya mengko isun garapan kirim doa dikit karo Pangeran Santri. sampeanku wong lanang bakal dadi wong lanang kudu bijaksana kudu ngerti nih perasaane wong wadon mas Kurang sepira bijaksanane isun lawan Nyai Kembang. rugi apa sih sampean pengen dibayar pira sih ning Nyai Kembang sekedar ngajak ngobrol Isun ora butuh bayaran Nyai Kembang. ari kun Isun perlune ziarah kubur. sampean yang komaning jarak kubure bakal wis wareg ngobrolnya karo Nyai Kembang bila perlu sampean nganter balik ning Nyai Kembang gak beli apa-apa Ya wis, tapi mengko bakal tekater ning Nyai Kembang umai. sekin bae Oh, beli kena Nyai Kembang ya. Aduh. kula maksa ning sampean Oh, aja kayang konon Nyai Kembang ya. Ora kena tadi wong wadon.
Sing aran wong wadon iki ya Amar'atu Soleha. Soleha. Dadi wong wadon soleha, dadi aja wong wadon Amar'atu hubale seton. Setan aja. Dadi wong wadon ada dadi jembataning setan. Ajan. Enaknya dari jembatan yang setan ake bature Ditingeli. daripada dari wong wadon sing dari wong wadon kosidah eman-eman mas percuma dari wong wadon kosidahku Apa kuno kosidahku? bakal sampai pengen ngerti sing arane wong wadon kosidah percuma endase di brongkos lamun bokonge endah Ditingeli. enak kalau kula terang-terangan kula mah transparan apa adanya Sini ada stres. Iya rada soak ini bocah ngomong ini. Kita aja dilateni, Pak. Yuk di warangko aja wong lanang bae sing bisa maksa wong wadon uga pada bae bisa maksa bila perlu bisa memperkosa ning wong lanang ditingeli. Enaknya makin iwa dicandak ditaleni tuli digulingaken dedek-dedek ini Pak. dedak-dedak kita anakan coro Nyai Kembang non isun bijaksana kelawan Nyai Kembang bakal tak baturi Nyai Kembang mendi bae parane tapi kelawan syarat isun pengen ziarah kubur kirim doa dikit ya. ternyata Bupati Jalari Bupati Anom saking Dermayu beli dianggap remeh sun paham lan mengerti apa sing dimaksud Bupati Anom saking Dermayu yen bawa kirim doa nih para leluhur ning sumur santai Justru sebaliknya Nyai Kembang aja dianggap Bupati Jalari iki orang mengerti kelawan tindakaning Nyai Kembang isun wis mencurigai sedurunge ternyata dugaan isun tepat tuh gamblang kayak kaca cetawela-wela nyatane Nyai Kembang dudu wong wadon sosok figur wong wadon kang sulis tiang warni nyatane siluman ala sinang iki Sing bener gak Kanjeng. Ya Allah. bagus yen ukane mangkonen Jalari waskita Gusti Ndoro Bupati Jalari iya isun Bupati macam apa sirah lamun sirah belum mampu dari Bupati Anen Dermayu mudun Nyai Kembang uga bisa anggar menggantikan kelungguhan Bupati Anom saking Dermayu isun ora pengen rakyatnya dipimpin rombongan silam siluman ala sinang lamun sirah pengen digantikan kelungguhan ini bangsa yang siluman kudu mengerti Bupati Jalari sementara rakyat menjerit maratan langit komcat maratan secambate adu larang lawan pati dijajah nih wong Belanda sementara sirah enak-enakan menang anan tempat sepi-sepi ini dudu urusannya Nyai Kembang iki urusan yang menusa urusan yang Bupati Jalari bulan yang semono Nyai Kembang enyah saking hadapan yang Bupati Jalari gampang kena angele gampangnya tinggal ngusir Nyai Kembang Angele. angele aja coba-coba awakmu pengen ngusir bebandane Nyai Kembang beli bisa jadi ngapa ngusir saking percaturan tak candak bebandane Nyai Kembang Hati-hati Kanjeng. suasana ngumbar amarah nafsu newa astagfirullahaladzim sejauh mana kadijayane Jalari keceluk sinah teriak pemuda saking bumi Dermayu nanging tempe otake Bismillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya padamu lah ya Allah isun menyembah hanya padamu lah ya Allah isun jalan pertolongan Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Jalari bener-bener sira manusia kang duweni ati sabar yen sabar tutugaken sabare ngir ing satuhune yen manungsa andodoki kesabaran iku kasihane Gusti kang Maha Suci najan Dermayu saat saiki lagi murad marid
ananging sira ajan duweni rasa putus asa jalari singaran segala sesuatu cecoban pasti anak akhire jalari benjang dermayu bisa mulih harja dermayu bisa waras waluya jati temuning waluya kang bisa nyingkiraken penjajah anak ing bumi dermayu mengko yen wis muncule kesatria kang duwe ciri awak cebol mata sipit awak putih metase saking daratan eretan iku kang bakal bisa gawe jalan mulia ana ing bumi dermayu kanggo nyempurnakaken anane kemuliaan ing rakyat sing ananing dermayu lamun sliramu wis bisa nekakaken ronggeng melati sing karanggetas kanggo ngupai tembang ana ing alas sinang ning sumur santri ikut sebab tembang bakal tinemu lawan tembung mung semono jalari. Tas nekek kula ndelongop sampeyanku. Ane nyatane Nyai Kembang kamancining ragane sampeyan kanawa. Sing bener Kak Kanjeng. Hati-hati mulane sampeyan. Jaluk urip kulane. Pripun sampeyan bisa melongo mawon kok? Nyai Kembang ikawa mau pengejawantahan saking buyut Talasinang kanawa. Pripun si Kanjeng? Nyatane ngupai pakeling kelawan isun. Wangsit wa. Pripun jaunine kok? Mau tekrongoka kenajan langka wujud lan rupane. Dermayu raharja mulih asri mengko yen ketekan satria kang duwe ciri cebol matane sipit kulite putih metune saking daratan eretan Sing laut metune kuwa cebol matane sipit kulite putih dudu wak blodog kaintane ya dudu wa ngene suwijine cangkriman kuno wa dadi mengko titenana bae terus alasinang kudu ditembangi kelawan tembange ronggeng melati wa. Ronggeng melati. Oh, mulane bener Mbak Buyut Teraga setahun sepisan kudu diunjungi para keruhun gua pengen ditembangi pada. Bakal sampean ngomong ronggeng melati ku kelingan kulaku. Sampean weruh apa wa ronggeng melati? Ya paham Kanjeng. Coba ning ngendi ronggeng melati anane? Karanggetas ronggeng melati mah. Karanggetas. Kalesan tukang sawir melatar uripe sampean. Kulaku bakal sana ronggeng melati ku metu ning ngarep Kanjeng. Berarti kenal sampean ning ronggeng melati wa? Kenal paham. Wa. Gagian wa. Demi raharjane rakyat Dermayu, isun melas karo rakyat Dermayu. Bagian isun kang sengsara daripada rakyat Dermayu. Kulane nanggap ronggeng melati konon. Panjeraken ning ronggeng melati, kongkon nembang ning Alasinang. Ya lamun mengkono mah ya ajak kesuwen Kanjeng kula magar tekan ning Karanggetas. Ayo wa bebarengan isun pengen weruh. Aja tinggalaken sampeyan ning kene. Maksudnya sampeyan? Kulane ngolo, bokat tanggale ana sing isi. Gagian ya wa. Soale makari tanggal